tanggal 12 bulan Jumadal Jumadassaniyah.
Wasani'a syarara kaba. Dan tanggal 12 bulan Rajab. Dirapihi. Wasadisa asyara Sya'ban. Dan tanggal 16 bulan Sya'ban. Nikahkan mak wasadi. Sun anawawane. Terus anayane. Wa isyikun. Wa rabi'a asyara Ramadhan. Dan tanggal 14 berarti. Tanggal 14 bulan Ramadhan. Wasaniyat Syawal. Dan tanggal rorok bulan Syawal. Wasamina asyara Dzulqa'dah. Dan tanggal 18 bulan Dzulqa'dah. Wasamina Dzulhijjah. Dan tanggal 8 bulan Haji. Perlu dihindari untuk satu tahun tanggal-tanggal tersebut, hari-hari tersebut. Asaniyau tari paedah kang kapindo akhraja Abu Ya'la iku wis netukaken saka Abu Ya'la an Ibni Abbas saking Ibni Abbas marfan halek hadis marfu imamat yaumu sabti yaumu makrin wa khadi'ati utawi dina sabtu iku dina makrin tipu daya wa khadi'atin lan nepuju wa yaumul ahadi lan utawi dina ahad yaumu gharsin wa bina'in iku dina gharsin nandur wa bina'in lan dina ngebangun wa yaumul isnaini yaumu safarin wa talabu rizq utawi lan utawi dina Senin iku dina jalan-jalan iku dina lelungan wa talabu rizqin lan wa talabi dia wa talabi rizqin lan dina walati rizqi mencari rizqi wa yaumu sulasati yaumu hadidin wa baksin yaumu hadidin lan utawi dina selasa iku dina hadid ya iku dina hadid wa baksin lan bahaya wa yaumul arbi'ani li akhdin wal aqwat lil akhdi wal i'fa lanutawi dina rembo lil akhdi iku dina kedue menerima wal itolan lan memberikan menerima ngalep megai sesudah pohan itu ya menerima iko wa yaumul khamisi lanutawi dina kemis yaumu talabil hawaiji iku dina mencari hawaij bila-bila hajat wa dukhuli lan manjing ala sultan ingatasi sultan wa yaumul jum'ati lan utawi dina jum'at yaumu khidbah wa nikahin iku dina khidbah ya wa nikahin lan dina nikah ya. Wa mimma yuntasabu lan iku setengah saking emak barang kang demis batak ketika yang mali Sayyidina Ali kedua gusti kita nyatane Sayyidina Ali karamallah wajah bidhalika yang dalam mengkono-mengkono yang dalam mengkono-mengkono merangata yaumu sabdi yaumu makrim ileh utawi lapan dinisbatakan iki sihiran iki sekaul mas sihiran Sayyidina Ali ing lapan ing sihiran min bahril wafir rasanya mufa'alatun مفاعلة
Allah yang zanu ikumi zini ya Allah bil qada'i kelawan
hajate. Ya, nyimpeni hajate ga. Wa fil jum'ati tazwijun wa ursun wa lazzatur rijali ma'an nisahi. Ini karunia yang mereka tahan ya, Rik. Lana Lemin Gunamun Lana Gunamun Nushawikunga Wizarun Ka'anna Kuru Najillatiha Laniku tetap dalam pirang-pirang dina Jum'at tajwijun utawi dina kawin wa ursun lan dina pengantena walazzatul rijal lan utawi enake wong lanang ma'an isap serta ne wong wadon wadwega kumpulan dan wong wan dunia salah satu falfuk tarang ya itu wa hadzal ilmu la yawi illa nabiyyun awasiyul anbiya'i dan utawi iki ilmu iku ora bisa memotku ing hiing hadzal ilmu illa nabiyyun angin sapa nabi awasiyul anbiya'i atawa sapa wong kang den wasiati al-anbiya saking gambiran nabi summa asyaru ila man yutlabu fil walima biqaulihi saiki isa ning walima wis entas nabina nabina entas nabina rabi matuhul rabi mbeke ke aturan nere walimahan hajat kanan ya walimahan soale aturan nere mengkono jadi kawin dimin mbeke walimahan ya suma syara mangka tarikare isyara iya nadim ilama yutlabu mare mabarang yutlabu kamden prik Ika yamma fil walimati indalam pesta pernikahan Bikulihi kelampangan dikane kinali Inlapan Wal yukliman sahi walau syatim kama ata naqlan anir rawati wal yukliman sahi walau bisyatim kama ata naqlan gawe walimahan iau ia ia si uang tek ayak ngegole tetap tak iya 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 lan baje gawe walimahan iga ia si uang atau sira wal tukliman wal tukliman lan becik gawe walimangan sira sahih he dulur isun walau bisyatin
walau bisyatin oleh senajan iku kelawan budusihi. Budusihi iki mawalima anjing nyembelih, orang nyembelih pepirik-pepirik aja. Tapi nyembelih pepirik minimal sing aran hajat pengantenan iku budusih siji ningarap ningarap ningkene mau ya berat lah kudu siki orang ya minimal nyembelih kudu siki ya walau bisyatin oleh senajan anak ya wali mahat bisyatin itu kelawan kudu siki kama ataka ya barang kang mustakai gaya ma riwayat naklan ngalain nukil anir ruwati saking pirang-pirang riwayat akhbaro rahimallahu ta'ala wisna habaran ika wisna wikilita kata ika kinadim rahimallahu mugang rahmatihu ikinadim sakallahu ta'ala inglapad anna walimata al-ursi matlubatun setune walimah pengantenan hajat pengantenan puniku matlubatun ikuden perintah matlubatun ikuden perih wa hal ala sabilil wujub awil istihbabi kaulani wa hal asalari wa hal al walimatu anatah utawi walimah utawi hajat pengantin puniku hukume ala sabilil wujub iku tetap ingatase dedalan wajib au al istihbabi awil istihbabi atawa dedalane sunnah kaulani ae papihi jawabul istihab tulis ae papihi jawabul istihab kaulani utawi anak dua ka dua kaul wa yustahabbu qawluha ba'dal bina ke den sunahkeun apa anane walimatul ursi ba'dal bina iku inggalan sewise dibina diduhun sewise diduhun dikit diduhun wis ketemu wis wis gabung lawan rabine wis akad berinya wa yasulul mustahibu lan hasil apa mustahabu kang den sunahaken bima qadara lawan barang kang mampu ya si wong alihi ingatase ma malam malam yakun sarapan au mubahatan ing dalam selagi ne orang anak iya ma sarofan iku isrok berlebihan omubahatan atawa iku sombong-sombongan pamer-pameran wa aqalu dalika syatun lan utawi kedike-kedike mengkono-mengkono walimatul ursi satun iku dusiji lima bisogil bukhari karena anak barang kang tetap ing dalam kitab sahih bukhari riwayatnya an Anas radhiyallahu anhu kala dawu ideya Anas ing lapat ma awlaman nabiyu ma awlaman nabiyu ala syaitin min nisa'ihi terus ma aulama ala zinaja ya manan utawi barang kang gawe walimah ing barang annabi sapa kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase sewiji-wiji minisa ihi saking bojok-bojone kanjeng nabi ma iku barang aulama kang gawe walimah ya kanjeng nabi ala Zainab ingatase ibunda Zainab aulama bisyatin tegese gawe waliman iya kanjeng nabi bisyatin kelawan berdusi
Siji. Wa an Anas aidan lan saking sahabat Anas aidan halemani. Anna Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu jaa iku khabar anna. Jaa iku teka igarawu ya Abdurrahman ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bihi lan kelawan Abdurrahman asarun saprotun utawi an utawi anak lapet kang usam utawi anak asar kang saprot kang usam pasa alahun nabiyo mangkana kani gawin Abdurrahman an nabiyo sepakan jang nabi sallallahu alaihi wasallam fa'ubarawu mangkana baran nidaiya Abdurrahman buking kanjang nabi anahu insatune Abdurrahman tazawwaja iku kawin ikiya Abdurrahman imra'atan insiji wong wadon minal ansor saking kaum ansor kala mendikaya kanjang nabi kam sakaita ilaiha intira aweh mas kawine sira ilaiha maring imro'atan kola mangka jawab ikaya Abdurrahman iklapat jinatu nuwatin min dahabin mas kawin isun iga mas kawin siwadon isun jinatu nuwatin iku setimbang wijil korma nuwa min dahabin saking emas. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapan aulim wis mukonon gawe wali mahan sira walau bisyatin ala senajan iku wedusi ji nyembelek wedusi siji gawe wali mahan sira senajan nyembelek wedusi ji doang we terus laka bumbu nek kono po laka sing liyane wedus wis siji doang panggang. Fa illam yaqdir ala syar mangka lamun ora kuasa jayansi uwong ya kudune apa ilam takdir ya takdir nggotak tambah ya ngoya ya wis berarti gumaiga hadis iki mah dulu hadis. Wa illam yaqdir man kala munara kuasa iga yasi uang ala syati ingatasi nyembelai udus atuis nyembelai bebek nyembelai ayam orang kuasa nyembelai ayam nyembelai ketewel orang kuasa nyembelai ketewel paham orang ketewel sepaham-paham ini dikelati arah ketewel di Google ketewel apa ketewel. Pamuda ini min syairin mangka itu rombut saking dan gandum. Wawalan utawi iya muda ini apalah apalo ikulih kedik-kedike emak barang aulama kang gawe wali mangan bihi kelawan emak an-nabi Yusuf kanjang nabi sallallahu alaihi wasallam ala ba'di azwajihi ingatase sebagian pirang-pirang bojone kanjeng nabi wa fi sahihil bukhari lan iku dengan inggalan kitab sahih bukhari an Sofiyah riwayat saking Sofiyah binti Sainah balat dawai daya Sofiyah ing lapan apa binti Saibat Saimah Saibat nih Saibat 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 Sofia bin
An Sofia riwayat Sakim Sofia binti Shaina. Kalat dan digaya-gaya Sofia binti Shaina ing lapat. Aulaman Nabi gawe wali mas sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ba'di nisaihi ing atase sebagian wadon-wadon kanjeng Nabi bimudaini kelawan rong emud min syairin saking gandum wa aulama lan gawe wali man ya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Sofiyah ing atase ibunda Sofiyah binti Hayy bin Ya binti Hayy bihaisin kelawan kelawan hais bihaisin kelawan hais bihaisin kelawan hais apa hais itu Kanjeng Nabi gawe walina pas ngawin Siti Sofia binti Hayyin bihaizin kelawan hais wa wala tutawi iya hais as-samanu iku lengak samin wa tamaru lan korma wal aqid lan susu kentrol nah umannya ya As-saminu wa tamru kadaka wal Naduman As-saminu As-saminu wa tamru wallahu a'lam.